Halo Lur, iki aku saka Bantul. Arep nduduke dalan lewat desa iki Lur. Mengko tembuse Kasongan ya Lur ya. Iki aku saka lampu merah Melikan iki aku ambil ngiri, dengan langsung ngambil nganan alon-alon Lur nang kene iki Lur. Nah, iki langsung masuk kampung kene iki Lur. Kene iki kampung Melikan apa ya Lur nek ra kleru. Iya aku nurut dalan desa iki ya Lur ya. Engko iki aku jedule sak kulon ringin Kasongan iki Lur. Nah, iki dalane. Jalan desa saka Bantul Kota ketok Kasongan kaya ngene iki Lur. Iki daerah kene iki termasuke ya wis padat penduduk Lur karena iki mlebu wilayah Bantul Kota kene iki. Kampunge nek ra kleru jenenge Melikan Lur. Nah, iki kok ngene iki Lur. Iki pokoke meng arep duduke jalur lewat desa iki lho. Pokoke aku ya mung nurut jalan-jalan kene iki lho, dalan aspal iki diturut. Nah, kene iki omah-omah wis padat penduduk daerah kene iki lho. Nah, iki kampunge iki lho iki mah lagi do panen iki ketara do ngombe gabah iki ya lho. Ya aku ning arah ngalor iki lho, terus wae. Terus ngarep kono kuwi engko lewat gang cilik iki lho aku ora nututi aspal. Nah, aku kene iki ambil ngiri iki. Nah, iki aku ambil ngiri. Nah, ambil ngiri ning gang-gang rumah-rumah warga. Ambil nganan lagi bar iki. Nah, iki nganan kene iki. Nah, iki nganan kene iki. Iki langsung ngiri meneh ketok sawah ngono iki lho. Nah, iki sawah-sawah iki lho. Nah, itu pinggiran sawah kene iki ya lho ya. Tuh pinggiran sawah kene iki kliyak-kliyak wae pokoke alon-alon ndelok kahanan. Oh, iki ana pertelon cilik, ngati-ati ya Lur ya. Iki aku sih lurus terus iki Lur. Lurus. Nah, iki nek ngiri kene iki iso ketuk nganu kono Lur, taman apa kae jenenge? Daerah Wetan Selarong ngono Lur iki aku lurus. Nah, iki lurus terus metu desa-desa ngene iki Lur. Iki engko lor kono kuwi wis sawah-sawah meneh. Iki kondisine di siang hari iki ning delok kahanan perkampungan Lur. Nah, iki mulai sawah-sawah meneh. Wis mulai sawah-sawah meneh iki Lur. Kahanane sawah lagi do ditanduri pari kuwi. Isih ijo-ijo ngono iki kahanane ning kene iki. Nah, iki ning metu dalan tengah sawah kene iki Lur. Iki kampunge ngendi aku ora teh ngerti nek sik kene iki Lur, mlebune wilayah ngendi. Nek ra kleru kene iki wis mlebune wilayah Pendowo Harjo, wis mlebu Sewon apa ya Lur? Wis ora Bantul Kota meneh ketoke nek ra kleru kene iki. Ya aku sih lurus ngarep kono kuwi engko ana prapatan cilik kuwi Lur. Kuwi nek nganan ketuk Jalan Bantul. Nek ngiri iso ketuk apa jenenge Taman Puspa Gading ngono Lur. Nah, iki aku sing lurus. Lurus mengikuti jalur iki Lur, iki ning kampung-kampunge kene Lur. Wis wae ro gliyak-gliyak wae ro ndelok kahanan kiwa tengen. Saiki dalane wis alus ning ya akeh polisi tidure njak ya jenenge ning kampung ya Lur ya. Iki mlebune kampung endi Lur? Monggo sing ngerti dadi komen iki Lur. Aku ora begitu paham nek kampunge Lur kene iki masuke ngendi. Sak madya wae le numpak motor alon-alon karena ana seliringan mobil kudu bergantian Lur iki. Nah, iki terus alon-alon wae. Iki ya kiwa tengene ya isih sawah-sawah kene iki Lur tunggale. Ya aku sih lurus pokoke mengikuti jalur-jalur kampung ini kok Lur iki.
Wis kahanane kok ngene iki mlebu ngendi kampung ngendi iki? Ndagen. Nah, kampung Ndagen apa ya kuwi mau tulisane nggon Kepuro kuwi mau. Ah kuwi ana ngarep kono engko ana pertelon. Kuwi aku ambil sik nganan. Nah, iki lho, iki sih terus wae. Terus wae ngarep kono kae apa ya engko pertelone sing anu ki. Ki aku sih terus wae. Terus iki nganu iki lur, iki jedule aku kidul limbah ding lur iki. Ketoke iki kidul limbah iki. Kidul pengolahan limbah ya bener iki lur, iki kidul pengolahan limbah. Kuwi sebelah kiri engko ning ngarep kono kae engko sebelah kiri iki pengolahan limbah. Limbah area Bantul. Dadi sing limbah-limbah saka rumah sakit, saka sedot-sedot WC banget do store ning kene iki lur ning limbah kene iki. Di daerah mlebune wilayah Cepet apa ya kene iki. Iki aku isih lurus iki lur. Isih lurus. Nah, kuwi akeh truk-truk tangki do gawani limbah di store kene kono lur, nggo pembuangane limbah. Limbah rumah tangga maupun limbah-limbah rumah sakit sing do biasane do disedotke kae le do guang mengko ning kuwi lho ning limbah kene iki. Iki truk-truke do arep mlebu kae do guangi limbah truk-truk tangki. Iki aku isih lurus lur. Nah. Isih lurus. Ning ngarep kono kuwi engko ana perapatan ngati-ati ya lur ya. Kuwi sok sering terjadi kecelakaan kuwi. Kuwi nek nganan ketuk Jalan Bantul, nek ngiri iso ketuk Slarong kuwi lur. Iso ketuk Slarong kuwi engko nek ngiri. Nah, iki aku sing lurus, ngene iki lurus. Nah, iki isih ngantri nyabrang ya lur ya. Iki karena awan-awan kae kondisine dalane rada rame iki senajan dalan kampung lur. Dadi ngantri nyabrang alon-alon rasa kesusu pokoke wis lihat kanan kiri lur karena kene iki ya rada rawan. Pokoke lihat kanan kiri iki aku lurus. Nah, lurus mengikuti jalur aspal kampung iki lur. Iki ya liwat pinggiran sawah ngene iki ya lur ya. Iki kahanane iki aspal iki ya ming aspal kok ngene iki lur ya domongke alus ya alus. Domongke ora ya termasuk halus lah wong karena jalan kampung bukan jalan nasional ngono lur. Iki aku sih lurus wae terus pokoknya mengikuti jalur iki, jalur kampung iki mlebune kampung ngendi. Aku ora paham lur kene iki kampunge ngendi. Ning nek dalane aku ya apal, ning nek mlebu kampung ngendine aku wis ra apal. Nek wilayahe kene iki wis masuk wilayah Sewon sing cetha Pendowo Harjo sak ngertiku kuwi. Ning kampunge apa pedukane apa aku ora begitu paham iki lur. Nah, iki ngarep kuwi ana apa nih pertelon kuwi aku ambile nganan lur, ora sik ngiri. Nek sik ngiri kuwi ya ning perkampungan kuwi aku ambil nganan. Nah iki nek nganan terus kono kok jedule ya Jalan Bantul lur. Ning aku ngarep kuwi engko ambil ngiri bar kuwi lur. Ngarep kuwi engko ambil ngiri. Ana dalan ngiri aspalan aku ambil ngiri engko. Nah iki delo meneh iki aku ora lurus, ora lewat Jalan Bantul iki aku ambil ngiri ya alon-alon. Oke, ambil ngiri iki lurus terus. Iki masih arah ngalor iki lur. Nah, iki masih arah ngalor. Metu jalur pedesaan iki lur. Kahanane jalur pedesaan ya kaya ngene iki lur. Isih terus wae mengikuti
jalan kene iki ya. Is pokoke rasa kesusu dinikmati wae sama dhewe le numpak motor iki lur. Nah iki sih terus si polisi tidure ya ana ning kene iki dadi ya rasa banter-banter wong ning dalan kampung. Wis alon-alon engko jedule kasongan saka kidul iki lur iki. Ya aku sih lurus pokoknya memang mengikuti jalur iki lur. Mengikuti jalur kene iki. Ini polisi tidur ya oke lur. Nek ning kampung iki dadi kayak polisi tidur ngene iki ya lur. Nek ora dikai polisi tidur, kadang ngomong luar kampung iki nek do numpak sok do ngawur. Dadine warga masyarakat biasane nggo antisipasi ben ora ngebut, nah kuwi dadi kayak polisi tidur. Ngono kuwi lur. Nah iki wis arep ketok kasongan iki lur ketoke. Nah kuwi ngarep kono kuwi ana pertelon lur, kuwi nek ngiri ning kampung dawa aku sik nganan lur. Iki pertelon ngene iki aku sik nganan. Nah iki nganan ngene iki. Iki wis mendekati kasongan iki lur, dalan meneh iki lur. Iki tinggal nurut dalan iki. Nah, kono ngarep kono kuwi aku ambil ngiri iki nek lurus ketok Pasar Nitan Lawas soalé lur. Iki engko ning ngarep kuwi ana pertelon. Engko aku ambil sik ngiri kuwi ketok kasongan nek lurus ketok Pasar Nitan Lawas. Nah, iki ngarep iki lur. Iki aku ambil ngiri kene iki. Nah, iki ngiri kene iki lur. Nah, ngiri kene iki kuwi tembuse sak kulon ringin kasongan ya lur ya. Nah, pokoknya mengikuti iki lur. Wis, lek nduduke cukup semene lur. Jalur saka Bantul Kota lewat jalur desa ya lur ya. Jangan lali dibantu di follow, di komen, di share, dan selalu ikuti video-video menarik dari saya ya lur. Nek pas lunga-lunga dalan-dalan sing urung tau tak video, nanti tak videokan lur. Pokoknya dibantu di support selalu ya lur ya. Biar tambah gayeng channelnya, tambah semangat gawe video-video lur. Wes iki wis ketok jalan kasongan ya lur ya. Nah iki